suarane Prastiwi bengi ki elok to. Elok tenan. Sak cangkeme le merot-merot temen. Gonku sumandring. Sumanding sisihmu kok ngisor ora dhuwure kok jinjit-jinjit. Oh. Titi Wanji sampun nedahaken tabuh setengah kali. Menika pas sanget Petruk medal setengah kali. Mangke paripurna jam 3:15. Sampun pikantuk izin saking Dinas Pariwisata DIY. Mboten ngantos purna wekdalipun nanging dipun potong sekedhik. Mboten dados menapa ingkang wigatos dalu menika pisungsung saking Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta Provinsi asung masugatan wonten ing destinasi Geopark ing winastan Ngingrong. Menika agengipun ingkang maha kawasa, ciptaanipun Gusti ingkang maha tunggal. Nyatanipun kawontenan kados mekaten menika saged dados destinasi wisata. Malah wonten ing pojok iring mriku menika ngendikanipun para ingkang sami sampun prisa wonten lafal Allah kanthi alami, terbentuk secara alami. Wah, luar biasa menika badhe mujudaken satunggiling destinasi wisata ingkang luar biasa. Ketitik dalu menika sampun wonten wisatawan manca negari kalih ingkang sami mresani. Asline ya ora dong dhek kuwi. Iki apa iki teng grobyak kaya ngono. Nek carane Jawa ngono kuwi. Ning boten piyambakipun menika aslinipun tresna lan budaya kula lan panjenengan. Namung menawi wonten sampun wonten gaetipun, nggih sampun mangke dipun perjelas. What is this? Is this the shadow puppet? Shadow puppet. Oh Prancis. Bongsu. Mantro, bongsu bet. Ayo piye? Ayo saurarane ya. Petro ki ya tau melanglang buana. Mercu buana. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nembang-nembang sing kepenak. Lan kula namung nderek memuji mugi-mugi papan menika saya reja, saya ngrembaka lair lan batosipun. Reja ngrembaka papanipun wisata, reja ngrembaka gesangipun para masyarakat ingkang lenggah wonten ing kiwa tengen mriki ingkang pados pangupa boga sakiwa tengenipun Ngingrong mriki pikantuk rejeki saking ngersanipun Gusti lumantar wisata Ngingrong mriki. Menika ing saged kula aturaken. Ning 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 nong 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 nong. Nembang sing kepenak, sing gumyak. Terus engko ngurung undang Kanggarin karo Bagong, iso omong-omongan sing iso ora gathuk omong-omongane. Ning ning nong nong nong. Lumbung desa pratani padha makarya.
Mangane Mas. Yo. 1 2. Terus ayo di Bunang tok rasa kesusu. ayo Siter. Bareng yo. Lumbung desa saiki ya ning Karangpradesan ya sarang-arang banget do diunekke do digunakake malah kula mireng-mireng kabar lumbung-lumbung ing sami mapan wonten ing Karangpradesan sakiwa tengen mriki malah didol dienggo barang lawasan maniman banget wong nyatane ya isih iso digunakake tur ya dadi tembang sing apike ra jamak-jamak kaya ngene lumbung desa protani padha makarya ayo di nutuk mari nata lesung nuliat ayo Kang. Nah. Yen apal ora hafal aku ya wis tekep semene wae. Neno Eo. Monggo. Kula nyuwun suwantenipun Mbak Niwata Kawaca. Sapa sih? Nilanda. Nadila. Oh, Nano. Monggo Mbak Nadila. Wah, sinden jenenge Nadila. Kapiken. Sinden ki apike tuminem lho. Kanthi pesinden Ibu Tuminem Tuminah. Bangun Jawa Nilanda. Ora kaya ning ya wis ben ya modern kok. Monggo Mbak. Ya sura sura datung tak untuk gendang. Bagong kok ora seragam dhewe bar panjat tebing. Oh. Nang endi? Nang kono. Weh, lah ya syukur olahraga terus men. Badan sehat, jiwa kuat. Arep tuwa ya iki nek sregep olahraga iki bakal penyakit-penyakit kentas saka awak. Ah iya, ning nek keset olahraga ya wis penyakit iki bakal tememplok dhewe. Ya bener. Apa ta bocah iki? Waduh, kuwi menyandang cara apa kaya ngono kuwi? Panjat tebing ring. Oh. Pirang meter? 2 meter. Aku jenenge ora panjat tebing 2 meter ming melumpat kuwi. Kok panjat tebing iki sing dhuwur banget. Saka ngisor munggah ngingrong kuwi lho panjat tebing, manciki watu-watu kuwi terus tekan iso tekan dhuwur kuwi ya olahraga tenan. Aku nek panjat tebing iki mau dhuwur-dhuwure. Lah mergane nek tiba lara. Oh, aku golek nek tiba ming glundung tok. Nek ndi le panjat tebing nang omah. Oh. Tebinge bojoku. Wah, caidan ora. Kuwi terjal lho, terjal ya men ngono. Kok ngono kok ora angel unggah-unggahane.
Dadak rada meksa nek pas ra gelem ayo. Ya, iki neng destinasi wisata Ngingrong terus. Wah, nek Wanasari aja takon dosa terus. Akeh tenan kene. Iya. Mergo ngisor iki pancen akeh guwa. Akeh saluran banyu sing liwat neng kene ya ming kadang kala wong kene iki nek kekeringan nek ketiga dhuwur iki le do golek banyu ayo tekan guwa-guwa. Iya ya. Ah iya. Ana sing tuku barang sak tangki 170 Wow. Ngapal lho. Loh, aku kerep lho, Truk, janjane nyumbang rene karo kanca-kancaku ngebrek. Oh. Nyumbang ning daerah kekeringan pirang puluh tangki ngono dadi ngerti regane aku. Oh, ya syukur. Membantu dulur-dulur awake dhewe sing pancen kekurangan banyu lan pas mawa ketiga. Ah iya. Ya paling ora berusaha piye carane supaya dibur apa piye. Ora metu. Wis to. Mbok le ngebor santi potol bure. Ya mung kene iki pegunungan kok. Kene diarani Gunung Sewu. Oh. Kowe ngerti ra critane Gunung Sewu? Kowe lah. Kowe ngerti apa critane Gunung Sewu? Wah, kowe iki ra ngerti sejarah, Tru. Ngerti kowe? Ngerti. Men perjurite Majapahit. Oh. Wedok kabeh. Cacahe 500. Oh. Dioyak karo prajurit mungsuhe Majapahit. Melayu tekan kene iki dipateni kabeh ning kene. Oh, wedok 500 kuwi mati kabeh. Weh. Ha ta. Terus dijenengi Gunung Sewu. Lho. Kusik-kusik kuwi kok lara-larae piye? Wong wedok 500 mati kabeh, nglekar kabeh. Heeh. Terus jenenge Gunung Sewu. Cah siji ra nggawa loro to. Wah, dadak mikir suwe banget. Ah, cah ora cerdas. Goblok ora. Ora kuwi gong sejarahe. Ah iya. Nek sejarahe nek gelem buka ya pancen ana tenan ning nek kuwi rak ming dienggo bahan-bahan guyonan. Ah iya. Ning raca-racae kok padha ya, Tru. Ah iya. Ora saka kene tekan wetan kono. Wetan ngendi? Wis pokoke wetan. Ngerti ku arahe wetan kok. Mlaku rono terus ki raca-racae gunung-gununge ya semono-mono kuwi ya, Tru. Ora ana sing gedhe, ora ana sing cilik, kabeh kaya padha kaya kuwi lho sing aneh ning kono kuwi. Ciptane sing kuwasa kuwi ngono kuwi sing aneh. Iya, iso padha kabeh. Kaya raca-raca umur 30-an. Ah iya. Gunung karo 30.000 tahun gununge iki luweh. Oh. Oh lho goblok garang ki pikirane mung arep jenes wae kok. Ha iya. Karo nembang reng. Ha iya apa karo bal-balan. Nembang sing kepenak ya. Ana pamundutan apa, Tru? Iki nyoba Mbak Nilanda. Ya. Nadila. Wah, aku olak-walik kowe iki Nilanda Nadila. Mumpung penonton iki oke, ayo Mbak, maju Mbak jumeneng ngetes mental. Ya. Semester piro iki, Reng? Aku ora ngerti. Yuk. Monggo, mboten napa-napa. Heeh, wis takon maju kok malah mundur. Ora dadi malah. Maju sithik malah mundur. Aja sok maneh bocah isih wingi sore ora. Semester pinten? Dik? Lo semester setunggal, nembe mlebet niki, Pak. Lagi mlebet wingi niku. Nggih. Oh, jurusan apa? Jurusan Karawitan. Asline saking pundi? Asli Tulungagung, Pak. Tulungagung, Tru. Waelah. Tulungagung ki ya nggon seni, ya nggon budaya. Ora aneh nek bocah ya kendel, suarane ceplos. Heeh. Semester setunggal. Heeh. Putra seniman. Sanes. Bapake kerja napa? Bapake Jujur mawon. swasta. Hah? Swasta. Oh, swasta. Nggih. Oh, bapakne swasta. Ibune negeri. Heeh. Nggih. Takoni gaweane kok ming swasta. Oh, sajake ya bocah kadang kala sok isin bapake nyambut gawe apa. Swasta ki ape lho, bayare gedhe lho. Nggih, monggo ajeng nembang napa sampean? Nah, bocah semene iki nek ditakoni isih gragap-gragap. Kowe mulo ngaranono. Nek aku sing ngarani ya nek dhek iso.
Nek ora, ayo memberi kemerdekaan karo bocah semene iki justru kudu. Ayo nembang apa? Yen ning Tawang nggih, Pak. Hah? Yen ning Tawang. Ya ning Tawang. Ya, Tawang Mangu apa Tawang endi? Ya ning Tawang iki ning Tawang Lintang kok Tawang Mangu ora. Ya, Mbak. Sapa jenenge? Nadila. Nilanda. Nilanda ora. Dibawani mangga. Yen ning Tawang ana lintang. Ya. Mboten sak kuwatir, Mbak. Santai mawon sampean. Mboten sawedi. Heeh. Nomor 1 bagi orang seni, bagi pekerja seni, budayawan, seniman iku mental. Ya. Suara nomor 2, rupa nomor pira? Mentale apik, jos. Ya. Wah, kata-katamu kaya kata-katane sing rebab, mentale apik, jos. Heeh. Aku tak ganti sih ya, Tru. Ya. Iki seragam panjat tebing e. Ya. Ndak ora kembar. Oh ya. Ah, ngono ki rak kepenak dirasake lah. Bagong kok ucul klambi. Apa anune gatel e? Sios mboten, Pak. Sios. Malah nesu bocahe. Karang cah semono kuwi iki ya ora sabaran e. Sida ora iki ngono kuwi. Ana sing wis umure. Nek umure tua-tua kae menengke wae, klicak-klitik ya nengke wae men. Garing mbok men. Jabul. Mangga, Pak. Limbo. Cahayu wong Cahayu aku ngenteni aku kok kaya weruh rupane pasuryane mbake iki mumbengi nderek om geter nggih. Nggih, leres. Oh, ayo. Ayo geter karang sindene nom-nom e. Gampang dapusi. Ngono nek ngulungi dit karo nggo belajar ya, Nduk. Ora nyekel ditukeh-ukeh. Sing penting sinau dhisik. Nyo selawe. Rambe muras. Ya. Sinden-sinden ki akeh-akeh ya Tulungagung, Wonogiri, Wonosari kuwi sinden apik-apik. Ha iya. Santakon war Tani janjiku eling raca-raca wetone SMKI kok ngono kabeh ya, Tru. Ya paling ngajari ngono kuwi kok. Ya ora apa-apa, ora mateng dhewe. Sona mateng dundo ya, Tru. Ah iya. Sumadat ras sing tias Ingsun
Nimas ingsun mersapa Nimas ingsun sapa sinak senan bumi aja disambung ya. Tak elekke. Tangis ing tias. Kuwi bahasane tangis sing ati. Nek kowe tangis sing ora nang kene. Nggih, Pak. Oh, tangis sing tias. Ngono kuwi saru kata. Tangis ing tias. Nggih. Bedhot. Tangis lho. Tangis ora tangis sing. Heeh. Nganteni. Ora metu-metu lagi nganti nangis. Nek ya iso dienggo sangu golek dit terus. Iya. Arep mung saya ning Tawangana Lintang iso sangu golek dit kuwi. Heeh. Ha iya, yen ning Tawangana Lintang Nyedam Sari wis paitan loro wis. Lu macak wis. Wah. Ha iya. Lagune napa, Mbak? Yen ning Tawangana Lintang, Pak. Yo jalan wis rampung nyambut gawe esuk nampa dit. Heeh. Lagune saged napa, Mbak? Nyedam Sari. Jalan Nyedam Sari. Ha iya. Mula karo cah semene kudu ngemong. Ya ora terus didadak. Ngadeg, Mbak. Kula nyuwun jineman kandhek. Wah, bocah iso semaput. Iya ya, ora dong blas. Nyuwun jineman klambi lurik. Mongko dheke nganggone kaos blong. Ha iya. Ora gathok to? Ora gathok. Kowe tau udut sik? Ya. Ayo, Mbak. Gelas rangga
Nano neno. Ya, monggo Mbak. Tinjung datke. Calon bocah dadi ya jogete ya wis kecekel ya suarane ya wis mengkari merenake to. Oh iya ora pernah dhewe merenake engko anggere umure wis nyandak semester 1 iki paling ora lagi 18 tahun to 19 ya tambah 1 ha iya ngono ya 19 tahun ha iya sunes ngancik 20 tahun. Wah, wis suarane ya wis dadi, jogetane ya wis apik. Neng meteng. Wo. Asra iso joget, ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo gentenan. Ki eneng sing nyuwun kadung tresna, Tru. Oh. Sing kepareng arep nyekar sapa? Ya, sing rata. Dumrata. Dumrata tegese ndok ngangkrang. Krata, Dum Krata. Iya, Dum Krata. Mbak Wahyu Krisnawati. Iya. Monggo katuran junemeng. Apa? Apa kok junemeng? Jumeneng. Sepati ora? Iya, sepati ora. Ngadeg kok, Pak? Ngadeg kok ya. Kancane do ngadeg kok. Ya. Kondange we lengger semoyo. Mula iringane ya. Ora kulino ngadeg ya, Pak. Ora apa-apa. Kowe iki ra kulino ngadeg ning kulino ngedege. Ning saiki wis ora gelem ngedege. Wis ana sing ngedege. Oh.
Ora apa-apa. Los. Ora masalah. Ya Mbak Wayu iki ya jenenge mbiyen ya anu ngetutke aku ya wis suwe banget iki. Oh. Nganti aku nang ndi ditutke, madang ditutke. Ngapa-ngapa ditutke mergo saking bektine. Oh iya. Ngaturke apa, Go? Kadung tresna. Oh iya. Rindu mengapa rindu. Tantil mencrat lho. Rina wengi ngono kok rindu mengapa rindu hatiku tiada tertahankan. Gareng ya resune. Karang lagu dangdut itu enak banget itu. Iya. Ku menangis. Aku nek ruwake ku iso nangis tenan aku. Wah. Menangis kurana rindu. Apa bojoku rak ya lunga pirang-pirang sasi. Oh, nang omahku ya mangison. Ku bersedih, sedihku karena rindu. Aku melarat karena judi. Loh. Kok tiba kuwi? Oh, beda ta? Beda. Daglane entuk nang ngebese ditokke. Nyatane ya Der ya. Ha iya. Karang aku dhewe ya iki. Ayo kek jumeneng. Wis gringingen to sikile. Ndredeg, Pak. Hah? Ndredeg. Alah. Kaya lagi apa wae ndredeg. Wis lancar kok ndredeg. Tegese le nyinden ada terus. Heeh, Kang. Yo. Rindu. Kowe tak antil dasmu lho ora rindu ora. Rina wengi. Kowe kudune ya muni rindu ngono. Dadi ati. Dadi tanpa mahar dahar mahar dengkulmu tanpa dahar tanpa nindra mulane kowe iki nek arep nyinden sanguwa sing basa sing rasane semriwing-semriwing iki lho yo pripun ta ayo ben ora ngono kowe tok emplok semriwing-semriwing iki kaya to kabulasi kepek kayung yun marang slirane iya terus mbokne sinom bae tansah kumawanging netra putrane pira Gong? 3. Weh, syukur. Sing barep jenenge Sinom, Boyem terus apa? Boyem ki mbokne. Oh, mbokne ta tak kira nek anake. jero ati kadung Adung jero. tresno Dan liya hamung sirahmu. Sirahmu. Wah, ayo kleru catetane kok ya. sliramu
kemah satemah loro as muni catet tamu iki salah kabeh kok satemah loro as muni loro lawak apa piye iya mangga lamat mus katon tejane di brondong yen brombong ora di brondong katon mencorong aduh neno sinawang tanpa busana kan boseni wah ya yen lamat katon tejane yen bom berangkatan mencarang aduh penuh penghayatan kaya maklutuk sengut wimbuh patut nyata jatmiko nadyan bebasane kalingan boten saember nimas katon wis saiki wisan. Ya meng tangane pergelangane tangan ki apa tau cacat apa ya? Lah ngopo? Kudune iki nek wedok ki nek ngene iki penak ngono lho. Nek kuwi tutup ngono ki. Mbok ngapa kok kulino anggere iki mbok ngajengane kok tutup ngono. Tan lila genggang sari. Ha iya. Ah mesti yo mangga bacaane sarwasri sroga
iso kowe anggere gelem melu kae lho acara nang TV jam 4:30. Acara apa? Acara taman kanak-kanak kae. Joget kok ora padha karo irama. Ya wis ben kok ya. Jarene marapenane ra irama jarene. Apa iya Pak? Weh kandhane kok. Deng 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 ngono. Marape nek irama marape. Iya apik tenane. Digaweke jam-jaman sing uki dadi bingung ayu. Heeh. Nganggo mengkeret barang awake. Santai kula. Kelingane diidak gegere barang. Ya, lanjutke. Nano nentrong tung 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 jleng jleng. Ngono ya, Mas Wahyu ya. Iya, iya. Bacaane Tuar, tuar. Dang dang jreng jreng kaya ngebom wah seneng tenan aku iya semangat ya ayo urute sing urung ngadeg sapa Prastiwi ayo ora gelem ngadeg glundungke saka kono yo wong tua-tua ya seneng kancane do seneng enak. Waduh. Aku wis ngetokke percil. Arep maju kok. Watuke. Hah? Watuk. Watuk kok mangkat. Golek duit. Golek duit ra ngapa-ngapa kok golek duit. Galak tenan nek ora aku. Ayo men kok. Watuk kok menyang. Watuk ki nang omah. Ngombe anu apa jenenge? Cabe puyang. Campuri apa? Klek. Ayo Pras, nembang. Bang tenggorokanku lara jane. Mau mbok rasa digawa tenggorokane. Ning ser wengi, ning rasah bawa. Wah. Apa to bawa? Bawa lingsir wengi kok. Iya, bawa lingsir wengi piye? Lingsir wengi. Ati kula bisa nendra. Ora. Waduh gayane ora. Sing kon bawa sapa? Salah siji. Maju bawa. Kowe sing bawa Mbak Ayu, ora apa-apa. Anu jenenge iki? Monggo Ayu. Anu yuk slendro yuk. Men sing ketoke sing peragaan Mbak Prastiwi kowe sing bawa. Kowe meragake lho. Slendro apa pelok, Pak? Hah? Sakarepmu. Pelok nggih. Pelok. Pelok, Pak. Men ketok penonton ki suarane Prastiwi ngedap-edapi. Ayo. Nggih. Renosa. Ora apa-apa kok ya. Di streaming kok soalé iki men. Dong Dikira ra iso ya. oh dikira ora iso. Lip sync. Yo. Sang saya ka rasa Kok kaya ana sripah. Wis. Lip sync yo serius ora sembrono. serius. Heeh, iya. Sang saya ka rasa Terus. karena sarang seneng ati
Gayane tati ditirokke, gayane tati ditirokke. Gayane petake. Nene. Oh piye, suarane Prastiwi bengi ki elok to. Elok tenan. Sak cangkeme le merot-merot ta mek tenan. Gonku sumandring. Sumanding sisihmu Wong wis ora dhuwure kok jinjit-jinjit. Demen gedegling ora. Kaya walu ya. Ora apa-apa kaya malah lucu kowe nek lip sync ngono kowe. Yen wis Madang. Oh. Ameng lip sync mengguk. Jajali kon bayar piro nek kaya ngono kuwi? Rina. Yo, Rina. Esuk iki ra ana sing nyuwun. Prastiwi lambene obah to sing nembang Wayu. Tak goleke dit yo. Transfer. Enggal Atus. ratri yen katulu suwe banget. Le muter-muter suwe banget ya yo ya. Aku ngongkek-ongkek. Wong tuwa dongkak-ongkak. No. Mong sliramu tanah liya tak Wih, ameng lip sync nglarani kancane sing rebab ditendang. tak tresnani lahir Oh, waduh nggo dolanan ayu akhirnya. Ya. Lungiting apa? Lingsir wengi. Lingsir wengi. Oh, aku pinge ya wis. Wah, cilaka tenan. Mbok mau meneng. Malah kersa njombo ya aku. Ya. Lings sambat sapa Rena wangi sing tak puji aja lali janjine muka bisa
Eling ana umure wis 50 munggah. Sen Trembelane to. Hei piye? Sekarang ya Mbak Yu dadi wis ben ora kuwalat karo. Ya, arep tak penging wong watuk, wong ya dheke ya ora duwe pegawean liya. Nek ora tak penging, nggo ngapa nggawa wong watuk? Ora nyuwara ming cekrah-cekreh. Iya. Nek ya gelem iso nyek-nyekan. aja, kowe iki nek gelem manut tamba aku malah njur mari. Apa tambane tak nut? Kowe ngombe apa tlutuh debok sesendok. Mari le watuk ya. Ya mbah. Ilang sak nyawane. Ya. Neno neno blang blang. Wes. Arep dibayar pira wong yo iso joget. Ya engko tak bayar kok ora usah. Saya mengguk to. Ora to ya. Suntik apa piye cengele? Iya suntik kok cengele ora. Waduh. Dike lebokke mik men dadi memelas. Dilebokke mik men kanca-kanca urunan. Sirkuler ayo jenenge we ya wong lara kok Gong lara apa ora macem-macem ana ya kae kok Bapak Semar kok nggawa bocah nom-noman sapa Gong aku dhewe ora ngerti takoni wae sapa sejatine iya yo di sowani yo lho yo Janeng yaning nalaka kadi langit Mambang pangkepasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Miat langening kalanggiwan aglar pandaan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang om kula nyuwun priksa Den panjenengan menika sinten teka rawuh wonten ing Karang Kadempel nggih Ndara panjenengan menika sinten teka rawuh wonten ing Karang Kadempel nuwun pangapunten Gus kula nyadong dawuh nggih Gus kula nyadong dawuh Siwa Semar sampean malah pun ngertos kali kula dawuh mengendikaning bapa Begawan paminta jati saka ing pertapan Gebang Tinatar lamun aku kudu jumujuk marang Karang Kadempel ketemu kelawan Siwa Semar saat majamu kabeh ya kuwi iki Lurah Nalagaring Petruk apa dene Bagong wela truk marang ngerti awake dhewe wela Bagong marang ngerti awake dhewe wela marang ngerti awake dhewe wela Nalagaring ngerti awake dhewe ora mung mubeng wae iki ora perkara ngerti ngono kok dudu beng kabeh ora. Nuwun sewu, sampeyan niku wayahe Begawan paminta jati saking Gebang Tinatar. Iya, Siwa Semar. Putrane Akuat Majaning Endang Pamintaningsih ingkang patutan kelawan Raden Arjuna Kakang Semar ya kuwi Sudarmaku ya kuwi wong tuaku Raden Janaka. Ming kagete kok biayaan iki apa? Ayo melu kowe ayo. Ming kagete kok dadak bareng-bareng melu bapak. Ming kagete kok bareng melu bapak. Nganggo akeh elen otak. Ben rapopo. Ala terus kersane dawuh mengendikaning bapa Begawan paminta jati ing Gebang Tinatar nggonku bakal ngawu-awu Sudarma bakal ndak pasrahke marang Siwa Nayantaka menyang endi nggonku ngupaya wong tuaku ya kuwi Raden Janaka Kakang Samareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti nek ngoten awi kula derekke sowan Kang Rama nek pancen sampeyan iku putraning Kang Rama Ndara Janaka patutan kelawan Endang Pamintaningsih iya yen to pancen mengkono dalane menyang endi ndika mang tindak mengke nek ngenggok nengen kula enggokke nek menggok ngiwa kula aturi menggok ngiwa ngerak prateng amarta Ndara Samareka den prayetna semuriris
Meranosmo pangarono katinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sakatar kene dongane engkong ler bubusing bene panca apa toking ayam mono Ladala jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro. Kresna, Kresna. Kula wonten maring dawuh Hyang Untadewa inggih wonten timbalan
Baladewa wonten dawuh. Werkudara. Iye, Matsapati kakekku. Ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkara wis padha prapteng negara Ngamarta. Ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi marata gage saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati munggo penemuning Putu Prabu piye? Nggih, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Kula namung nderek kersa maduka Kanjeng Eyang jernyatanipun sampun pinten kula menika mangke mbanci ndemban siladan menawi kula munjuk atur krana Stija menika anak kula, Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa maduka Kanjeng Eyang. Dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan. Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matsapati. Werkudara. Nggih. Kowe arep arepe atur apa? Gandeng iki magepokan kelawan majamu si Gatotkaca. Ora jeneng rubuh-rubuh gedhang. Nang aku ora duwe atur apa-apa. Yen Kresna ora duwe atur apa-apa, Werkudara ya ora bakal duwe atur apa-apa. Monggo mundhak dikira aku mbelani karo anak. Aku wegah diarani aku mbelani karo anak, dasare anakku wis gerang. Wis ora pantes sumendhe marang panguwasane wong tuwa. Lah terus piye? Baladewa sira Putu Mandura darepe atur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Gandeng ingkang pinitados minangka sesepuhing para nalindra menika paduka Kanjeng Eyang Matsapati. Mila dinten samangke kula sumanggaken bab lelampahan menika borong dhateng paduka Kanjeng Eyang. Namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun. Menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tan wanding menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ya, yen to pancen mengkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggarana. Nggih, mboten sanes kejawi namung Adipati Wahana menika Kanjeng Eyang. Adipati Wahana inggih. Adipati Wahana kuwi sapa? Menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong. Sumber Katong kuwi sapa? Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahana. Prabu Kala Kahana menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Wondene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Tremboko ing Pringgondani. Mbok menawi sarana Adipati Wahana menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahana menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana. Lah dalah. Nyat langening kalangyohan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan bajaring purnama gegono dasari mangsa katiga. Adipati Wahana wonten timbalan ngadhau ingsun njaluk suwane wong atuwa kita kang aran Sumber Katong supaya sowan marang Praja Ngamarta sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawi ingsun njletrehake kahanan bumi Tunggarana. Ganjing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing apa iki ngaran Sumber Katong? Inggih Diwaji kula ing abdipun Digya Sumber Katong
Sumber katung wonten timbalan gandeng bumi Tunggarana dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutrisna lan Pringgondani. Mula aja nganti kelakon tumibaning kurban merga saka padha rebutan bumi Tunggarana dina samengko mara gage jlentrehna ingkang saknyata. Jlentrehna ingkang saknyata mungguh piye kahanane bumi Tunggarana. Nggih. Mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani. Wonten ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggarana menika Sang Nata Prabu Kalapustaka menika sumitranipun Prabu Trembuka. Sami-sami suwita wonten ngersanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina. Ngono inggih sabanjure saking saenipun Prabu Trembuka tuwin penggalih ingkang welas asih dhateng ingkang kadangipun Prabu Kalapustaka tumuli bumi Tunggarana nalika semanten dipun dadosaken bumi perdikan. Dadi bumi perdikan inggih boten kebawah wonten pundi kemawon. Sasedanipun Prabu Kalapustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados patih. Kala Kahana kuwi atmajanipun Prabu Kalapustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Trajutrisna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggarana. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Trajutrisna. Ingkang lenggah dampar Prabu Setija Boma Narakasura. Wiwit dinten menika negari Tunggarana wangsul dados bumi perdikan malih. Ngantos saksedanipun Prabu Kalana dipun perjahi Prabu Bomantara kala wau negari utawi bumi Tunggarana dados bumi perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang lenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti Kala Adipati Wahana menika diwaji menggah mekaten lelampanipun bumi Tunggarana. Gusti atur mingkeng kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tandha kekancingan wonten. Kula matur kados mekaten menika krana lelampan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana menika kaserat wonten ing Weda Pustaka Raja. Menggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati sinuwun. Sumber katong wonten dawuh biar padhang trawangan. Ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada nggone ingsun bakal nemtokake babakan bumi Tunggarana. Lho nggih. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu. Iye, nyuwun pamit sinuwun. Yo sing ati-ati. Sumber katong. Kresna kula wonten dawuh Werkudara. Wa napa? Sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak utu-putuku Gatotkaca lan Setija inggih pone yang tepake. Pone yang minangka pinisara dadi nalindraning para nalindra ingkang wenang ngadili lan misuda para nalindra. Ndak tetepake, ndak jupuk saka lakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kalapustaka kuwi dadi sumitraning Prabu Trembuka lan ingkang sekawit Tunggarana kebawah keperintah negara ing Pringgondani nalika peperintaning Prabu Trembuka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi bumi perdikan. Nanging ndak tetepake Tunggarana tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembuka kebawah keperintah negara ing Pringgondani Kresna. Inggih ngestaken dawuh. Ya aku mingkari manut.
bareng ingsun tepake lah kok putuku Stijo klepat ninggal pasewakan tanpa pamit. Kresna iki eneng lelakon kepiye? Iye. Kula piyambak boten mangertos. Werkudara piye? Wah, Gatot wonten dawuh. Cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae Tarenana karepe piye? Sendika Kanjeng Rama. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Mas kersanipun Kakang Mas Stijo kados pundi? Dene sasamunipun Kanjeng yang paring dawuh teka Paduka tumuli minglar saking Datulya Negari Ngamarta. Yayi, ora jeneng pun Kakang ngalap marang bumi Tunggarana kuwi ora. Nanging gandeng pawiwahan mau dipidhangetake sarta dipirsani dening piyai ingkang akeh. Mula rasaku kok kaya ora kepenak. Siadi Wisatriya pun Kakang Wisatriya, mongko wis padha-padha madheg nalindra. Aja gampang marang pasrah marang panguwasaning wong tuwa. Ayo, yen bisa perkara iki dirampungi dhewe kanthi cara kasatriyan. Kata tian Gatut Kaca Tinon Mapakarka Suta Tegabira Kresna. Kakang Stijo ora duwe niat bakal ngukup bumi Tunggarana. Ewadene Kakang Stijo paring dawuh kaya mengkono. Aja dikira Gatut Kaca wong jirih getih wedi mati. Ayo, penjaluke Kakang Stijo nganggo cara piye tak turuti. Bagus, ora meringkus dadamu.
Sang Arjuna semuanya semuanya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh Kakang Semar kula sapa iki nuwun sewu menika wayahipun pandhita ing Gebang Tinatar Begawan Paminto Jati jenenge sapa Bambang Pamegat Tresna Bambang Pamegat Tresna nggih ibune Pamintaningsih bapakne sampeyan lho aja gawar ngawur apa pancen bener kowe anak utawa kowe putu Begawan Paminto Jati kasinggihan Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Bambang Pamegat Tresna Kanjeng Rama Pamegat Tresna kula wonten paring adhawuh aja gampang kowe ngaku anak Janaka aja gampang kowe ditampa dadi anak Janaka anak Janaka kudu wani ngaturake dharma bektine kalawan wong tuwa menapa ing kedah kula lampahi paduka badhe paring dawuh menapa kadangmu sakloron kadangmu tuwa Setija Bama Narakasura lan adimu lanang utawa kadangmu tuwa ing pringgondane padha panca bakah rebut bumi Tunggarana yen ku bisa ngrampungi tanpa ana dumadining kurban kowe tak anggap anak Janaka Pamegat Tresna nom-noman nrabung ana ing peperangan kowe aja melu-melu perkara iki kowe ora mangan nangkane ndak gabul pulute nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken menika nem-neman saking pertapan Gebang Tinatar wayahipun Begawan Paminto Jati kula Bambang Pamegat Tresna semingkir iki papane wong neter kadigdayan papane nggonku neter kadidayan karo adhiku Gatotkaca panjenengan kenging dipun emutaken ora mboten lho kowe ngelekke Ratu Trajutresna apa kira-kira iso ngalahke Ratu Trajutresna waduh wah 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 waduh Pamegat Tresna kowe bayi wingi sore tanganmu atos kaya wesi meh wae ora eling Purwadasena ya aku ngakoni keunggulanmu aku ngakoni kemenanganmu Pamegat Tresna nun sewu sinuwun menawi paduka sampun ngakoni dhateng ingkang abdipun Pamegat Tresna menapa langkung prayogi monggo kula kanthi caket kan Raden Gatotkaca lho sirmu piye mangke badhe wonten Rembag ingkang langkung wigatos lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atosing balung tuwin wuleting kulit sinuwun aku manut karo kowe Pamegat Tresna pangapunten ngantos kula wantun nengahi perkawis menika krana adreng anggen kula pengin pinanggih kalian tiyang sepuh kula
Inggih menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda. Lho, yen ngono kuwi adikku dhewe Yayi. Inggih Kakang Mas. Lho yen ngono kuwi adikku dhewe Yayi. Inggih. Kula gumun ing atasipun panjenengan menika nalindra muda. Ing mestinipun saged kinarya patuladan. Teka tasih dipun reh dhateng derajat tuwin pangkat dipun reh dhateng kadunyan. Aduh sinuwun. Menawi lalampahan kados mekaten menika menapa mboten ambebangri dhateng asmanipun tiyang sepuh. Prabu Setija menika atmajanipun Prabu Kresna ing Ndarawati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondhang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng menawi Raden Setija tuwin Raden Gatotkaca sami aben yuda namung rebat bumi Tunggarana. Menapa mboten nami lingsemi, menapa mboten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh. Jer kewajibanipun anak menika njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Raden, bumi Tunggarana ing mekaten menika saenipun monggo dipun rembag. Nalindring Traju Trisna tuwin nalindring Pringgondani sumangga kados pundi sakmangke saenipun. Supados sakmangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antawisipun setunggalipun Raden. Nuwun sewu Kakang Mas. Sepinten kalebatanipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten Yayi pun Kakang wong tuwa ingkang keladuk nganti kurang petung pun Kakang nyuwun pangapura. Mugi dadosa paseksen jeng andika Kakang Mas lan paseksen kadang kula Yayi Pamegat Trisna. Nadan sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Hyang Matswapati. Sampun dipun dawuhaken dadi Kanjeng Hyang Durgandana bilih Tunggarana menika kebawah keperintah Pringgondani. Nanging paduka Kakang Mas kula aturi nyekseni. Jumbuh kalian ngendikanipun Kanjeng Hyang Trembaka Tunggarana tetep dados kula dadosaken bumi perdikan. Ya pun Kakang nekseni Yayi.